memang apa ya, ulasan tentang alam barzah, alam dimensi di bawahnya kakean dicukupkan segini dulu. Nah, sekiranya nanti ada alam dimensi luasan lagi yang dimana alam dimensi arwah, berapa harilah kamu di sini, bertahun-tahun atau berapa hari tergantung konsep waktu yang mampu dikukus. Jadi itu adanya di langit ketiga, yaitu dimensi 5, dimensi informasi. Ada yang disebut dimensi luasan, yang mana dimensi itu kamu akan mengetahui suatu rahasia dari dimensi informasi tersebut. Itu tercipta noktah nasib gerakan umur itu berada di langit yang di atasnya lagi, yang mana kalau kita cari di alam sini yang bukan dari dirimu tidak pernah ada, itu hanya mensinkronisasi saja adanya di dalam dirimu. Semakin naik ke tingkatan langit itu ternyata tidak pernah ada di sana, adanya di dalam dirimu, disiapkan sama Allah, konteksnya di dalam dirimu. Hingga akhirnya Rasulullah terpana di Sidratul Muntaha, menangis, dia kaget. Karena kaget apa? Tidak tahu luasannya itu berada di dalam diri, bukan di luar sini. Semua terjadi peristiwa itu luasannya bukan di luar sini, ternyata di dalam diri. Semuanya itu sambil berlalu, mereka lewat, itu dimensi luasan. Wah, tiba nonang awakku dewi. Saat kamu nonton bioskop itu filmnya apa kayak kuntilanak, kayak rainbow, kayak itu bioskop buyar, ternyata dia berada di mana? Di dalam dirimu sendiri. Ada orang yang bertanya, dia, kamu bisa menceritakan enggak? Apakah bioskop itu diputar? Enggak. Ternyata di dalam dirimu sendiri. Dimensi kebalik itu semakin, dimensi 1, dimensi 2, bentuknya luasan, dan luasan itu mempunyai bentuk itu juga mempunyai luasan. Ternyata garis bentuk luasan mempunyai sifat. Setelah dimensi informasi, kita berada di dimensi 3, langit pertama. Kemudian di langit kedua berdimensi 4. Di langit ketiga berdimensi informasi. Dimensi informasi kata non. Sesuk tak lanjut nomornya di langit keempat. Ya, berdimensi 6. Apa itu? Dimensi sifat. Sesuk bahas tentang di langit ke-6, di langit ke-5 berdimensi sifat. Energi, materi, ruang, waktu, langit kedua waktu. Langit ketiga, dimensi informasi. Langit keempat, dimensi sifat. Setelah kau mengetahui semua informasi, setelah kau mengetahui siapa malaikat itu berada di Sadat Idris, utekku, kekuatanku Sulaiman, suaraku Dawud, lisanku Musa, hatiku Ibrahim, rasaku Rasulullah, darahku Nuh. Ternyata semua informasi itu berada di dimensi sifat. Langit keempat itu dimensi sifat. Di atasnya lagi ada dimensi apa? Kita Rasulullah terengah-engah. Ya Allah. Ada apa di dimensi sifat? Cara mengamalkannya bagaimana? Tergantung pada pemahaman. Semakin jauh. Bahayanya nek diungkap dimensi sifat apa ya? Kau akan mengecilkan sementara semua orang. Itu kunci Gus. Langit ketujuh untuk dimensi kun.
duwe wedi belas lho. Gak duwe wedi belas nak tak ungkap iki. Yo gak kepengin apa-apa. Cuwili apa itu? Hmm? Ini cuwili apa ini? Cuwili kabeh kok nek wis ora dimensi sifat. Selagi kon sifatmu guru ngono nang aku. Nek wis dimensi sifat, dimensi nalar. Wae nang ngene dhewe. Kok baru bisa mengatakan makrifat nek wis nang ngene langit itu. Apa Gus? Terus tak metu Kanjeng Nabi itu. Saya kenapa Kanjeng Nabi kok itu fisabilillah yang waktu wala rasul. Mereka tidak mati melainkan hidup di mana? Nek kon sifatmu itu sama dengan pemedaran sifat ini. Kon duwe anasir air mewakili getihmu, keringetmu, uyuhmu. Kon duwe anasir api mewakili emosimu, semangatmu. Ya disebut amaro. Kon duwe anasir lemah mewakili ingatan, mewakili kulit daging. Dan kon duwe sufian sing disebut angin mewakili pikiran. Dimensi sifat, makanya ngono kon mensifati wong. Gatuk deh. Berarti sing ora ono sifat ora iso ngene ya kudu ora iso. Diajari lah kita sifat-sifat Allah wujud kita bakomu kulatul lawat itu. Iku sifat Allah sing ono nang ngene awake dhewe. Diwakili karo asmane. Apakah setiap asma mempunyai sifat? Iya. Berarti asmamu ya harus tersifat itu ke asmaul husna. Apakah asmamu itu termasuk jenengi kita? Enggak. Mewakili sifat apa? Nek dirimu itu bisa masuk nang sifat itu. Sifat sing sejati. Oh, bagus. Nah Rasulullah sudah tersifati Rasulullah itu Safiullah Nabi Ibrahim Musa kalamullah Isa Rasulullah umpama iku keringkes kabeh tidak menjadikan suatu landasan bahwasanya seluruhnya itu berada pada sifat makom. Oke, makom kenabian makanya Nabi diringkes yo dadi sultanu aulia, para wali waliyatin keringkes para ulama. Kemudian kalau aku berdiri sebagai sifat apa nang dirimu? Oh iya, para wali mbiyen sik mejang, apa di dalam dirimu, Gus? Musa kalamullah, Idris utuhku, oke, Ainul yakin, oke. Nah iku karingkes, tutuplah sallallahu alaihi wasallam. Diganti apa? Tapi ini apa taibi? Masih mensifati Rasulullah kan? Alus otomatis ngono. Lah. Saiki Sunan Ampel nang ndi nang awakmu? Bujur kok nang nang nabi wae kok. Sunan Giri opo? Sunan Kalijogo. Nang ndi nang awakmu? Iki kan levelmu sing tak kongkuni sifat. Nah, kowe sebagai mursyid iki iso. Telinge moto Kanjeng Nabi Muhammad, irenge moto Abdul Qadir Jailani, putih moto Bagindo Kelir, banyune moto Sunan Kalijaga. Berarti itu kon ndi, Gus? Kon durung kuni sifat. Kuni sifatmu nang ngene para wali. Kan aja ngeklaim nabimu hae para tabi'i.
sing mensifati. Maka di bumi ini kupusake dengan orang-orang yang soleh. Orang soleh nang gini. Sopo sing kita sifati? Lapo pun butuh ziarah. Lha wis seru. Telingi moto itu Kanjeng Nabi Muhammad, nak irengi moto Dul Qadir Jailani, putih moto kuwi bagi dokilir Nabi Lokidil. Nek banyune moto kok Sunan Kalijaga. Loco tenang centini kapule. Berarti awake dhewe harus sing kuni sifat teko pura wali. Karena sing dikuni sifat no Kanjeng Nabi Muhammad itu kan hae para tabiin. Enak iki. Aku lak ngi kode sanepan. Sopo nabi sing di larung nang sungai ini? Nabi Musa kalamuno to. Sopo waline? Joko Samudra kan anu lagi Sunan Giri kan. Kudune sing tok kuni sifat ndi? Sebagai kalamulo. Kadon kon iku. Kenapa kon wasilah kok gak karo Nabi Musa? Kenapa kon mesti Sunan Giri? Nabi Musa kecantol enggak? Cantol. Al ulama rasatul anbiya toh. Ulama penerus para Nabi. Lah kenapa ulama gak kok nabine kok cukup? Iku wis dicukup. Ainul yakin njogo Nabi Musa. Lebih ya sih. Saiki ngene wae. Anggaran negara Indonesia itu APBN Gus dibagi nang APBD enggak? Iya. Diwakilno setiap provinsi kan, gubernur ya. Nah, untuk kabupaten juga nang ndi Gus? Para nabi-nabi yang juga para tabiin Gus. Nek Sultan Aulia. Para wali juga nang ngene Sultan Aulia. Iya. Makanya muara rekod kan Dul Qadir Jailani. Nah, awakmu kabupaten juga nang ndi Gus? Wali. Ya provinsi Gus. Makanya akeh sing durung tau weruh iku. Lah kene. Ono gaman nang iki. Kon njukuke kangelan. Iki ilmu gaib lho. Kemudian kan masih lain nang ngene Nabi Musa. Iso gak? Ayo tak takoni wong sing pinter njukuk gaman, ayo. Iso gak? Kenapa kok nang kene kok nang ngene Sunan Giri baru iso? Apa kau berpikir, Gus? Bahwasanya Nabi Musa karo Sunan Giri kalah? Enggak lah. Aku lah ngomong, APBN ini dibagi nang APBD. Iya toh? Otomatis provinsi gubernur kan? Nah, tingkat kabupaten di bawah provinsi juga anggaran nang ndi, Gus? Ya APBD provinsi, Cak. Nyedote berkah teko mujizat di karomah. Iki nang ngene Kanjeng Nabi, Gus. Ila hadratin Nabi Mustafa. Kemudian mari nang para wali ka. Sing kliru kon guru memahami para wali. Kesikilasi di situ ya. Oke. Kon gurung tutu aja sombong kok. Gurung tutu dadakno. Wah, aku padha ambek Gus Anton telek iku. Malah iki sing pirang persen, bukan yang aku sombong, Kak. Aku wis nglewati puluhan tahun iki. Tak lakoni spiritual. Ngene lho kon guru. Kon guru Pak. Uji ilmu gaib. Kowe nek uji ilmu gaib kenapa ya tanda tanya? Saiki ngene, endi sih hebate wali karo nabi? Ayo wasilah ono nabi jukun gaman sinang ngene. Nek iso. Bukan ngremehno karena mereka para nabi iku wis al ulama rasatul anbiya.
Ulama iki penerus para nabi. Wis kuni sifat wis dijukuk sifate kabeh nang para wali. Para wali jukuken. Dadi kowe nabi lan wali ku plek. Itu loh yang arti mereka tidaklah mati melainkan hidup. Ada jatah royalti di situ. Penataan makom ya. Betul sekali. Unggah-ungguh sak. Pokoke Wahabi wasilah gak oleh ngono. Lah tekon ditali bulure kok. Jagatmu didadekno jagatmu dhewe. Kabeh tak sanepan iku. Innallaha wa malaikatuhu yusholluna 'alan nabi. Aku Allah lan para malaikate sholawat atas nama nabi. Apa sholawate ngomong Allahumma sholli ala Muhammad ngono Allah? Enggak. Artinya apa? Innallaha wa malaikatuhu yusholluna 'alan nabi. Aku lan para malaikatku solu itu artinya ora sholawat sanang sak jerone nabi. Suatu predikat nabi. Kenapa ayat itu tidak menyatakan yusholluna ala rasul? Suatu predikat makom yang diberikan kepada manusia terunggul zaman itu, nabi. Nah, suatu predikat makom setelah nabi sopo? Tapi Karena ayat itu turun zamane nabi, yusholluna ala nabi. Nah, ayat itu mudun zamane Dzulqa'dah jalani innallaha wa malaikatuhu yusholluna ala sultanul auliya. Nek ayat iku mudhun saiki innallaha wa malaikatuhu yusholluna ala ulama. Karena ayat itu mudhune biyen. Artine aku Allah lan para malaikatku nang sanjrone ringkesen awakmu dhewe. Aku Allah lan para malaikatku nang sanjrone sebutan awakmu dhewe. Iku wis jelas. Lah otomatis dari nabi, sultanul auliya, para auliya, kemudian nanggone wali, wawaliatif, kemudian nanggone dirimu ulama. Harusnya kamu menyerap semuanya. Kamu tahu, seorang bupati tahu anggaran APBD ini dari APBN yang dibagi 33 provinsi sesuai kekayaannya sendiri-sendiri, dan saya harus mengambilnya, meminta jatah kepada gubernur. Kan ngono. Dibagi-bagi, konsep ini sama, demokrasi ini sama dengan demokrasinya hakikat. Konsep kerajaan juga sama, diinspirasi dari makom yang diberikan Allah kepada derajat wahyu yang diberikan Allah kepada seorang raja. Raja mempunyai patih, patih mempunyai para punggawa atau tumenggung, yaitu menteri-menteri. Tumenggung mempunyai senopati perang. Perintahnya kemana? Anggaran pun juga begitu. Sang raja. Birokrasi makrifat namanya. Kowe mengenal Gusti Allah itu kok endi? Rasulullah iya memang. Sopo karo? Temen Rasulullah itu malas mikir kok itu. Saya tahu Allah teko Rasulullah malas mikir dia teman pucuke ae. Pokoknya gak langsung ngomong Allah ae langsung. Ya Allah, ngandani aku dhewe arepe rampo kok. Ngoyo kon yo karo, padha karo kowe. Ya iya, tapi Allah membuat aturan jaringan birokrasi sing disebut syariat jero. Ono syariat jaba.
digoleki sing ruwet-ruwet ae. Lah iki kowe nak ngerti ilmu gaib baru mikir, Gus. Joko akeh lho wasilaku setengah modar ngene nabi-nabi yo gak entuk. Mosok ya aku ngomong nabi-nabi ambek wali-wali ku gagahan wali ya. Nek wong Wahabi tak wali ngono kok, gak ono wali-wali iku. Jarine Wahabi. Ono sing nang YouTube iku. Gak ono dalile. Jadi wali bareng jaluk dalil deh. Iya. Aku ngomong itu aku masih lah karena nabi-nabi ora iso. Karena apa? Nabi sudah berada pada tataran wali. Wali itu sudah berada pada tataran diri kita. Makanya nek kon wasilah lha opo nang guruku. Nang aku cukup, engko kowe duwe murid wasilah nang kowe, lha opo nang aku. Cara MLM iki ya piye iki? Iki ngene. Ya, satu iki teko aku, mari ngono teko awakmu. Ya kowe duwe murid layune nang nggonku. Iki jenenge gak dolen nang awakmu. Digawe duwiten ngono do moto duwiten kan do paham. Ngono kuwi paham iku. Ora oleh langsung iku gak duwe ganggu, yo gak usah apa nang ngene guruku. Ya nang aku. Nek kowe duwe murid meneh, wasile nang kowe, lha apa nang aku. Gak perlu. Rangkeane nak iki ngene iki entuk kabeh rangkeane. Ngono. Dadi lha opo kono bupati njaluk nang ngene pusat iku. Ya nang gubernur dikai samene gak samene. Kok langsung ngomong pusat kok, kowe iki bupati. Ngawur ae daerah kok iku. Sing jaluke nang ngene iku enggak unggul. Dan memang kaya ngono, Gus. Njaluk sing anu iku lho teko ndi? Sampel kok. Dulu aku bilang tak uji. Iki wilayah ndi iki? Gunung Panggang juku nang kono. Wilayah Gresik ya, Sunan Giri. Wah iso. Begitu aku jukuke nang ngene Nabi Musa alaihissalam. Nang Nabi Sulaiman sing sakti. Dia sepita, Bos. Masa ya aku ngomong wah gak sakit belas Nabi Sulaiman. Digawe mikir dhewe, kok iso ngene. Saya sempat bertanya, iya, apakah pada masaku ini seorang nabi tak berfungsi sebagai wacana, bukan sebagai nabi? Umpama kejadian ini gak tak jelentreno, aku takon ngene nang eyang kon mudeng. Mudeng gak? Gak ngarep mudeng. Takonku lucu. Apakah nabi itu tidak berfungsi? Oh, kok maksudnya kok gak berfungsi? Kok yo berfungsi? Sik takon iki gak karo. Soalnya aku nyoba itu. Aku nyoba. Tak wasilah lebih hebat. Terus akhirnya aku jadi pertanyaan, ada apa tidak? Kalau tidak dinyatakan tidak ada, di Al-Quran ada. Tetapi kenapa tidak berfungsi? Nah ini wong sing krungu bingung. Maksudnya Gus iku piye? Malah Kanjeng Sunan Giri berfungsi. Malah di Kadilangu aku Jawa Tengah nggunakno Sunan Kalijogo berfungsi. Padahal aku menggunakan Nabi Sulaiman. Bulgur Sulaiman. Bahkan minyaknya Bulgur Sulaiman. Yang paling keras itu malah tidak ada efek, hanya gambaran-gambaran, tidak bisa sahatil wujud. Fakut dabal manhamalatul ma itu bagaimana? Berfungsi sebagai wacana karena dia sudah menyerah pada wacana wali. Mudeng kok. Selanjutnya kamu yang akan menyerah wacana wali karena ketiganya akan bersatu pada dirimu. Mudeng ora kok? Orang mudeng nek kon gak tak ceritani iki mau teko awal kok. Krungu ngene iki ngomong apa to Gus iki? Mumet aku. Ora bakal mudeng kowe. Kowe mudeng kan karena aku jelentreno iki. Sudah diceritakan. Iki jenenge ilmu. Iki nang jelentreno baru mudeng kowe. Umpama aku mau ngomong ngono apa mudeng? Enggak. Iki kan sing kamal iki. Jadi landasan contoh, iya, sebagai akhlakul karimah. Jadi landasan ikatan karomah. Tidak, karena dia sudah bersatu pada landasannya itu. Yang disebut bupati tetap bupati, tetapi sang namanya sudah lebur.
bagian dari landasan Surabaya sini, Gresik sini. Bupati sing biyen-biyen. Sing Kota Ati sapa saiki? Bupati sing saiki kan? Sekarang. Lah apa kon gawe aturane bupati sing biyen? Ya gak berlaku kan nang ngene. Enggak. Itulah maksud sing ini ya asik ya. Baru kon dong ngene lah. Foto karo ya. Oh. Aku tak njaluk proyek nang Kofifa. Angel njaluk nang Karoe, karo wis dadi. Karoe itu sudah wacana bagian dari sejarahnya Jawa Timur. Ngono lho, gak iso dijaluki proyek meneh, Gus. Duwe hajatan angel Kofifa, Gus. Tak ilingno kok, sumpah iki lho, Gus, demi Allah, Gus. Kofifa. Wong saiki Kofifa. Masih sumpah demi Allah iya. Kok njaluk nang Karoe dia semi, Gus. Nek gak percaya hak ayo wis rono. Ayo sumpah karo aku. Ora iso, Gus. Sadar kok niku. Loh, kok iso ngono kuwi? Karena wacana wisan sebagai landasan sejarah pernah menjabat sebagai bupati. Hasilnya kekuasaannya dipegang oleh Nah, di sini kekuasaannya dipegang oleh Kanjeng Sunan Giri karo saya Maulana Malik Ibrahim. Ini pegangan. Meski Nabi ku ono mereka juga mencontoh dari Nabi. Jadi sing jabat biyen-biyen ku. Iki secara kegaiban. Kowe ngaji ngene iki lho sik kulite sih aku. Ngono iku mantuk-mantuke gak karu-karuan. Aku ngomong pisan mantuk-mantuk ngene oleh apa yo. Padahal iki sik oleh. Kurung mlebu wacana. Kenapa amalan iki? Kenapa kok kudu Fatihah? Waduh. Kenapa kon kok kanggo Ismul Adham itu dibuka? Baru ngomong pin ATM. Ilmu gaib itu ya iso dinyatakno sesuai kawruhmu. Unen-unene wong biyen iku kawruhe, mentok-mentoke suatu kawruh ya. Unggul-unggule kawruh, pungkas-pungkasane kawruh. Iku apa iku? Nek iso komunikasi karo wong sing mati. Unike, universale wong dolim sekali. Karena kan komunikasi karo wong mati padha imane akeh tunggale, Gus. Ya apa karo wong dolim sing beda agama? Kowe iso rumuse ndi? Nyanyi tun. Mula kan kula iso kowe iki ngene, sapa iki? Wong iki kiai iki. Kan padha imane go satu provider. Aku yo mbak. Bahasan tak tuding iku. Ayo isuk gak iku. Mustafa Kemal Atatürk, presiden pertama Turki. Sing matine wae ra iso dikubur. Ayo, kowe iso gak nekakno. Lha apa, Gus? Alasane simpel. Diplomatis. Kalau gunane, Gus. Ngomong ae gak iso, Cak. Alasane simpel diplomatis. Lho iku ono rumuse yo, Gus. Hanya hacker algoritm yang mampu. Hacker komputer tok lho. Oh, hacker algoritm itu yang mampu itu. Nembus jaringane bang goib iku mau bang ngono kuwi. Lho iku temenan iku makane kowe nak ngono kuncine semua ilmu itu di wasilah. Makanya kan jadi wasilah, ada suatu perbuatan sing suladap karena wasilah. Piye kon duwe gawe nang kene?
Jaluk surat nang ngene Sidomungu. Sulatan enggak? Nek Lurah Sidojangkung krungu. Ojo diharap hajatanmu iku rampung. Iso dihalang-halangi kok. Ya, ini aku ngetes sampe duwi lho bolak-balik. Iki teko gak? Coba iku gak teko. Danyang iku ono di bawah. Iki ngeling ngene kan nganu danyang kene ngono. Gak. Gitu kok. Danyang iki lurahe, Cak. Ya. Jenis-jenis itu rumit, Gus. Birokrasi ini nemono jaringan ini padha karo listriku jeblak-jeblek iki lho. Dipetangi situ-situ itu sentralnya itu kondi. Wah, sik jeblak sentralnya ini. Buruak geden langsung ganti meteran. Iki lho. Medeni. Makanya seorang mursyid itu calon apa? Calon sing diwasilai. Sing mampu guru gak iso diwasilai. Mursyid sing iso. Mursyid gantine calon. Entahlah iki muncul ke Wahyu Cokroningrat piye. Wahyu Keprabone piye, Wahyu Mahkutaramane kaya apa. Walah. Mana ceritane Bu? Ombo luas alam. Makanya kadang tak sanepani Allah untuk kita semua. Wis pikir. Kira-kira jeng Sunan Kudus itu sampai dilerai karo Sunan Kalijaga. Ora bakal iso ngalahke karo Sesi Dijen. Oh, iku dua plek wis ta, aku sing ngatasi. Monggo disebut lah Sesi Dijen lah. Kanjeng Sesi Dijen lah. Tuan Sesi Dijen lah. Tuan Allah Siti Jenar. Aku Tuan Allah Kalijaga. Wis seru maksudnya. Allah untuk kita semua. Dudu Tuhan loh, Tuhan. Date disebut dhisik baru asmane. Tuhan Allah Siti Jenar, aku Tuhan Allah Kalijaga. Ora masalah wong kabeh tajaline. Tuhan untuk dirimu sendiri, sing dituanno, sing diajeni, sing dipiyayeni. Apa sangdat sing ana nang jeromu Gustimu, ya sing gawani asmamu. Lah ngono to. Rada jero meneh. Maka nak wis jelas innallaha wa malaikatu yusholluna 'alan nabi, bahwa aku Allah Gustimu lan para malaikatmu sedulur papatmu Amara Sufiyal wa Mutmainnah Jibril Mikail Israfil Israil ana sak jerone awakmu umpama sing ora ngerti kuwi kudu taktim Gus. Ya ayyuhalladzina amanu sing guru ngerti imane tok solu iku tono solune beda meneh solu elono wongku solu alaihi wasallim taslima ben kuwi slamet lan sejahtera. Ya dengan makna iku lho. Masuk ya ayyuhalladzina amanu solu alaihi wasallim taslima. Demikian awakmu dari ruang yang paling kecil khalifah. Innallaha wa malaikatuhu yusholluna 'alan jeneng. Anak bojomu, anak bojone Ari.
Ya ayyuhalladzina amanu. Solu elono ari supaya kowe selamat. Lah ngono ta nak diperkecil. Jagate. Sing ngeloki awakmu iman to. Berarti anak bojomu. Nah aku jamaah. Lan anak bojo. Diperkecil meneh kowe. Dalil iku nak diceritakno nang awakmu. Innallaha wa malaikatuhu yusholluna 'ala syi'ah. Ya ayyuhalladzina amanu shollu. Nah iki nak diganti ayate tadabbur. Hei keluargane Ali. Shollu elone. Wassalim. Ben kowe salam. Dipergede meneh ya Rasulullah iki go sak umate kabeh kuwate dicilikno lho. Nah iki mau sekolah sekilas ngaji langit papat nang ngene Sifat. ternyata drama kehidupan apapun keringkes nang ngene Tinggi. sifat. Aku gak iso mikir nek nabutno langit pitu nang dimensi songo lek mikir. Maka Jibril mengatakan engkau lah yang mampu hai Muhammad. Dirimu lah yang akan. Berarti siapa dia? Wis, medeni padahal nono sih. Wih. Lanjut.